E O E yo. Ayo. Yo. Ayo. Ayo yo. Yo. Awas awas awas. Yo. Ayo ayo ayo. Yo. Ya, ayo yo yo yo. Ya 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 ya. Awas awas awas. Yo. Yo. Halo halo halo. Iya, iya. Iya, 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 iya. X-Pro Audio Sound System.
Satu sudah dikasih langsung. Aja nangis ya. Aja nangis. Kok baik. Dipacetkan apa menanya cowok? Penonton arep request wedi ya. Hah? Penonton arep request wedi. Lah ngopo tek? Ndak dijaluri sampean. Padahal jane kan ya ora apa-apa ya ora nyawer yo. Sak jane ora nyawer ki ora apa-apa. Wong nyawer ki mung padha karo sedekah ki. Heeh to Mas to. Gelem wae. Heeh. Wae iki. Apa iki mau? Disangani gelem ora? Gelem aku disangani. Heeh. Disangani ndak cuma apa ya kan? Iso. Tiga bali ke rumah masak. Kene iki juragane ora to Mas ini. Juragan apa? Juragane ora kene iki. Ah iki juragan rumah. Ini kene sini juragan kabeh kok. Juragan ku nek ora nyawer kok ya ora isin kok ya. Lah iya toh. Kelas noket Mas tak. Oh, Iya iya. Kasih makan rabies Mas. Oh
tak kandhane dipancing-pancing lak yo ana sing metu. Lak juk metu. Ya iki tak dongani sik. Piye, piye? Sing ngene iki biasane kesusunan. Ayo. Iki kok ono meneh bareng iki berarti. Tukang bedak, tukang bilas laris. Apa Mas? Kayak jalur tengah. Apa nih? Kuwi mau lu ndongani. Oh, setengah loro. Ayo. Ayo ngene iki. Ada Mas Waran bareng